praja ingkang kula tatengaken ugi kang sampun pantes pinundi-nundi ugi pinetenan kaja dumateng pangemban-pangembating praja satenegari dari kaja mliginipun dumateng kepala desa Kemurjo ugi dumateng perangkat desa Sumrawa dumateng Forkopimca Kecamatan Bogorjo ingkang sampun pantes tinulodo ugi pangayomanipun para kawula dasih ingkang wicaksana ing bukti Sumrawa dumateng para rawuh kakang saputri inggih pare agung trap ingkang hambet berbukti dharma Dening jaman pangapunten gembel kamardikan panjenengan sami ingkang nembe saking cawawan pangandikan kalian kadang pitepangan kalian kula amorwarkani kadiri panjenengan sami kepal manunggal nyawiji manunggal raos wonten ing kalgan menika kanthi kalesner ing sandhi kala dumateng para rawuh kakang sawana putri kang kinulya pangajab ngawontenaken sedekah bumi menika mugi sarta raharja kanca pikantuk rahmat sahidapun Gusti ingkang Maha Agung dumateng para rawuh kakang sawana putri Nggih pambiwara kang sepisan ngaturaken pambuka monggo kalih mangkit gambya sumesel candhaipun sabda tama saking panjenenganipun kepala desa Tumurjo kalajengaken mangke wigating sedaya nggih ajab sedekah bumi wonten ing kalgan menika pramila di nggih Al-Fatihah utawi miturut kapitayan panjenengan sowan-sowan babarakaten surah Al-Fatihah matur sangat mugi pahargyan kargan menika kanthi kalesir ing sami kala candhak ndungkap acara yang nomor kaboten Pak Lurah kondene sisih bodi ngilen apa ngaler ngaler nggih langsung ngaler
Ini tari gambyong atau tari pembuka sudah dilaksanakan. Habis ini ada sambutan dari Pak Lurah. Nggih dumateng para candhaipun ingkang punika nggih hapur sabda tama utai sambutan ingkang spesial kagem dumateng Kepala Desa Temurjo. Ingkang mangkaten kinurmatan dumateng panjenengan Bapak Ajis, sumangga sasana pandhyawara kula aturaken sajengipun. Sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah alhamdulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Yang saya hormati Bapak Babinsa Bapak Kapolres Desa Kamboja, yang saya hormati sedaya lembaga desa, DPD, RT, RW, bagi sedaya perangkat Desa Kamboja, yang saya hormati seni kalikan Toko Waras bagi Ibu sendiri. Yang hormati sedaya warga masyarakat Desa Kamboja. Monggo tamu undangan eka sampun keparengga hoki rawuh semoga mobil badhe ngluwari nadaripun. Mriku wedal dumateng panjenengan sedaya. Ini ada juga tradisi ngeluari ujar atau nadar atau duwe uni. Jadi jika ada warga yang punya uni pada saat sedekah bumi, pada hari inilah waktunya untuk ngeluari atau untuk menepati uni atau menepati nadar yang sudah disebutkan. Walah, niki karawitane kok saya banget saking pundi nih Pak? Saking Bogorjo. Oh, napa jenenge Pak? Bogolaras Bogorjo. Oh, iki para panjak nggih ngeten niki nggih. Panjak atau penabuh gamelan. Pak Pandi pundi piyantune Pak Pandi. Mulya dumateng sepuh bini sepuh ingkang binektenan mereka nyuwun pangestu ugi paseksen panjenengan sami. Saking panjenenganipun Ibu Ngadina adalah Pak Pandi wedal kapungkur pikantuk pacoban saking Gusti arupi sakit saking keluarga sampun budidaya satemah saged dipun ridhoni saking Gusti Ingkang Maha Agung satemah saking panjenenganipun Ibu Ngadina adalah Ibu Pandi kalis dan ing sambikala waras kados wingi uni. Saking telenge manah panjenenganipun Ibu Ngadina adalah Pak Pandi, Pak Padil, Pak Sagio bilih boten diarani utawi dijabahi saking Gusti Kang Agung menika badhe nderek beksan utawi barongan wonten sedekah bumi Desa Telapak. Pramila wedal punika kadaripun dipun luari saking Ibu Ngadina, Pak Pandi, Pak Padil dalah Pak Sagio. Mugi sarampungipun saking pahargyan menika saking panjenenganipun ingkang kula sebat wau satemah saged sehat walafiat kados wingi boten wonten alangan setunggal punapa tansah pikantuk rahmat saha ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Sabetan saged sembodo kang sinerja jumbo bakal ginayuh piyantun ingkang kula sebat wau. Pramila pasesen panjenengan kula dherekaken maos ayat suci surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah. Gendengin apa Bu? Napa sabar? Alhamdulillah rezeki anak soleh. Saya nggak boten nggih. Pak Rianto. Nggih kata. Nun sewu sanesipun tasih dipun paring wekdal nek badhe nyangoni. Iku ketok ngregosak kukur-kukur. Napa Ibu gendinge? Wakile jenengan wis sinten diwakilke napa jenengan Mbak? Nggih. Ngeten medhone barongan jenengan napa sing pisan? Alus mawon kesane Ibu ndherekaken. Sito Mulya jenengan napa? Boten nggih? Sito Mulya. Besok dijak besok wonten ing Punten Lepurjo mriki khususipun dalemipun Mbah Buyut Membleh. Lah sak menika suwantenipun anak kula Barno mugia katut barat angin kantun slamet wilujeng
boten wonten alangan satunggal punapa-punapa sak keluarganipun. Gampil anggenipun pados sandang kelawan tegi, gampil anggenipun pados rezeki entuk berkah saking Gusti Allah, entuk rezeki saka Nabi. Bek ora wah gumiring ora kutah sifat langgeng kersane Allah dinten menika dipun leksanani. Monggo kula aturaken Bapak Pamuka. Iki aku kurang meguru, Pak. Sok meguru nah Temborjo. Nah ini tradisi wong duwe uni ya Mas ya. Barong niku nggih. Sida Jadi mulya ana wong barong duwe uni, monggo dumateng nek gas Bapak desa melu joget, nek gas desa melu nayuh, iki dileksanani.
Jarwo ya. Iya. Ini Acara full. setelah ini masih ada pentas sampai sore ya. Sore nanti Nah. malam pindah ke rumah Bapak Perangkat Desa. Oh, sore. Malam nanti malam. Lo jauh Pak Lurah. Jadi bocah gaya niku ora tau kula ngertos beso lho gitu. Nah dulur, mungkin gitu dulu ya. Ini keseruan kita ini dari desanya Mas Jarwo. Ternyata unik sekali. Ada tradisi bancaan dalam sehari itu 2 kali ya Mas ya. Kali hampir banyak namanya. Sehari itu 2 kali. Kemudian masih juga ada bancaan di sumur-sumur. Dan ini hiburannya pentas seni tayub. Ya wis gitu dulu Bolo. Terima kasih. Tetap semangat. Salam sehat seger waras. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjut makan-makan ramah tamah di rumahnya Mas Jarwo. Desa ibaratnya ke desa di nggone Mbah Bunde Membleh. uni ya yo. Cara ngene Mbah. Nek mari meh di tanggap tayub. Ayo ngene Mbah Membleh. Mhm. Bosku, gak gue es, Mang. Nah sedulur, ini kita sepilkan di galeri toko Al Arif Blora. Nah ini musimnya itu sudah mulai masuk musim mantenan dan juga musim wisuda. Nah ini tak kasih lihat, ini sudah ready di depan kita ini. Ini satu set seserahan untuk pernikahan. Ini sudah ready, sudah siap untuk kita hantarkan. Nah ini contohnya di depan ini. Harganya berapa sih harganya? Nah untuk harga di sini kita menyesuaikan dengan pemesan ya. Pengen harga berapa? Kok misal punya anggaran 3 juta bisa dibuat satu set seperti ini. Anggaran 3,5 juga bisa, 4 juta juga bisa. Jadi untuk penataan ataupun boboknya nanti menyesuaikan dengan pemesan ya. Kemudian ada juga ini mahar uangnya akrilik, ini bisa nyala. Nah ini Bolo, mahar uangnya cantik sekali. Ini model akrilik, ada lampunya yang menyala, jadi lebih indah dan lebih cantik tentunya. Nah monggo jika pengen pesen-pesen baki lamaran, mahar uang, buket bunga, souvenir pernikahan, bisa pesen di toko Al Arif Blora. Nah ini contoh juga ada apa namanya ya, aneka macam buket-buket yang sudah ready. Ini momennya nanti sebentar lagi akan ada wisuda. Mungkin ada yang pengen pesen-pesen bisa langsung ke toko Al Arif Blora yang lokasinya berada di depan lapangan Rida Lokan Jepon atau di sebelah selatan persis sekolah MTS Negeri 1 Blora di toko Al Arif Blora.